Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan namine kula Muhammad Tafalon Haji saking kelas kaliwelas multimedia 3. Kula badhe tembang kinanti. Monem nem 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 ciroro ro ci nem nem monem monem ci nem nem mo ro lu ro ci ro lu mo lu ro lu mo. Padha kulangan ing kalbu ing sasmita amrilan tip aja pijer mangan nendra kaprawiran den kaesti pesunen sariranira tekadahar lawan kuling. Sekian dari kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.